budal gumura saking Astina Nagri kang polong koswa aprobusana nira ler surya ngedalira saka ing Jwalanidhi ampir madangi jagat tumungap paning sapucuking wukir merbabak bansu mirat kena soroting surya nampak megolan gunung kapiarsa swaranipun ler ombake samudra
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu ugi sugeng rawuh katur kunjuk pelenggah para tamu sedaya. Ugi boten katul men ngaturaken kala nuwun masanipun ingkang mengkugati nun inggih Bapak Kadiyosan Ibu Mursiti awit boten ari kalenggahan dalu menika sampun kalampahan ana tepita menapa ngentas 17 amni suda putra putri Nipendra Ayu Lia Purwati putra putri Bapak almarhum Suyatman sekalian Ibu Mursiti ingkang boten katalumpen nginjak badhetipun jatuh krama kalian putra Jalu Bapak Sukino sekalian Ibu Sri Desti Sepyorini ingkang saking tlatah tahunan RT 6 RW sekawan Bulurejo Semen Gunung Kidul non inggih Bagus Danang Bagus Setiawan para dini ijab kabul kirang langkung tabuh 8 wonten ing tlatah tahunan RT kali RW sekawan Bulurejo Semen Gunung Kidul nyuwun tampi tangga pangestu mugi-mugi calon temanten saripit ngenjang anggenipun badhe ijab kabul mugi saged lulus saharja boten-boten rubeda punapa amin amin Allahumma amin. Sowan wonten kalodhangan dalu menika saking kadhatang Atlas Entertainment sowan ingkang angka kalih wau sonten Atlas Entertainment sampun sowan dalu menika ugi sampun sowan ngenjang ugi sowan malih mugi-mugi mboten bosen. Wonten kalodhangan dalu menika saking kadhatang Atlas Entertainment aso panglipur nuwun dawuh timbalan saking ingkang hambang kugati makarya serangan kalian Kapita Visual Video Shooting ugi Cahya Samudra Sound System. Wonten kalodhangan dalu menika dipun sukani kalian kalih Widowati ingkang setunggal boten saged ditemangaken wau sonten sampun sowan Mbak Encun menika sampun kondang kaloka wonten ing tlatah tahunan wis kaya keluarga dhewe. Ugi Mbak Sherly ingkang saking tlatah Prambanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Ugi samangke wonten bintang tamu ingkang saking tlatah Semanu Gunung Kidul Mbak Niken Sarintem kalian Kang Mas Baut ingkang samangke badhe asa panglipur nyugata panjenengan sedaya. Dik Sherly, Dik Encun sowan satunggaling lagon pambuka saking kadang-kadang Atlas Entertainment wonten kalodhangan dalu menika katur kunjuk pelenggah para tamu linangkung sampun warga ageng Bapak Ngadiyo kan Ibu Mursiti Saklawangsa. Sugeng pilenggahan, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani. Kados pundi godhaipun saking kadang-kadang campur saringges ateng laras, ateng laras, ateng laras. Yo asik.
Matur sembah nuwun lakon pambuka saking kata-kata Atlas Entertainment wonten kalodhangan dalu menika marak sowan aso panglipur nuwuni dawuh timbala saking ingkang hamenggo kati saestu bebile marak sowan kula samangke saking Purwomet Dewasana tansah kathah kekirangan kelepatan ugi wonten klatu ing atur saking kata-kata Atlas Entertainment nyuwun agunging pangaksami ugi matur sembah nuwun menika sampun rawuh bintang tamu Mbak Niken kalian Mas Baut ingkang saking tlatah Semanu Gunung Kidul ya alhamdulillah wajan iso salaman karo Mbak Niken Sarintem diambung kiwa nengen pipi lah gandeng Baut malah njuk gendong nyotaki kancane nggih asung panglipur wonten kalodhangan dalu menika matur sembah nuwun saking kadang-kadang Mas Emon kalian Mas Sulis ingkang saking tlatah Sukoharjo Makmur sampun ngolgarkan penggalih saged nyawiji kalian kadang-kadang Atlas Entertainment di encun se Mbak Niken karo Mas Baut ben leren se yuk Cun maju kene Cun spot yang mengandung iklan. Kok iklan lho? Iklan ngarep ngene-ngene. Ngono. Mburi ya iklan ngene-ngene. Lah ya kabeh iklan. Jenenge promosi kok. Oh nggih, menika kawa. Monggo kabadhe ngersakaken. Mboten usah dikersake lho. Lah terus calling iya. Pak Duko. Pak Duko. Ajeng calling napa mboten? Alah, Pak Duko iki malu-malu kucing kok. Iki saking redeke terus mangan kacang Loh, itu kacangmu, ini kacangku. Endi? Ora gowo. Maksudnya ngaturaken wilujeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sikil kupak rentuk mlebu. Ora ngono ya. Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sikil kupak rentuk. Iya sih. Iya. Niki kula sawan malih penyanyi kok nget-ngetan, ya ampun, ya ampun. Ya ora nget-ngetan. Lah piye, Mas? Ya sing jelas iki tak nen ora payor liyane nggih usul. Ora ya, iki emang sengaja tak anu kok kene, Mas. Soalnya spesial di hari yang spesial ngono kuwi, Mas. Niki sawan malih kula kat wau siang nggih. Dereng gantos ning alhamdulillah kula pun ados, Pak nggih. Kula kopiok. Kowe iki ora mungkin ados. Lah ados kok raine ra rata. Dene rata lho medeni nono rai kok rata lho. Nggih, niki ugi ngaturaken wilujeng dalu kagem sinten meleh nggih niki sing dereng diucape. Nggih. Lah, wah ibu-ibu ingkang enten mriku. Wah ya Allah niki VIP Mas. Mriku kok ya mriku. Lah kaya atuk niki VIP nggih enten jero lho ya ampun. Nggih nyun ngapunten sing wonten wingking ketoke mboten ketinggal. Niku mbok pilih Mas Kendo CS. Tapi Mas Sugimin niku kaine dilempit mawon nggih ditali rapiah tengah. Mang ceweke ngeten lho. Ceweke kaya apa wae ceweke. Lah di ngene kene. Di anu ingkep lah. Lah padahal urung. Iki kena angin kipas angin. Kira diwek-wek ngono. Iki luar biasa lho. Ibu Mursidi arep ngadio kipas angin blower iki lho. Sewane larang. Nek ijen kuwi 300.000. Neng kene ra dienggo tamu kok piye? Lah nggo sapa? Gur dienggo anu tukang syuting lho. Apa tukang syutinge njaluk kipas mene gedene? Ora syuting. Lah sapa? Peluk sing nang pawon iki lho ngenrono. Biar enggak bulek gitu iya, toh. Usule kendo ndi kendo. Karo Mbak Reni. Mbak Reni anu jane nek enten panggung dadakan mang tambahi kidule, Mbak. Lah mesake tukang orjene. Loh, rapopo ngene malah gaul kok biasane. Kaya anak tiri kok piye. Lah Sulis ki ya panggung siji semono ya dienggo dhewe kok. Jan kuwi ki malah kok. Wih, ngono-ngono tukang kendang saka Cina, guys. Saka Cina. Kok iso saka Cina? Putih mentung. Piye lho? Sementara sik lho. Kuwi ra saka Cina. Lah apa? Saka Arab. Ora ya, Mas. Delok enti asline waune putih lho, Pak. Niku teh kokean amor sing ibot kelunturan. Dadine ya ora apa-apa ya, Dik ya. Nggih. Ansung panglipur Mbak Jun.
iki pokoknya wengi iki campur sari Atlas Entertainment lain daripada yang lain. Betul sekali. Pokoknya Atlas wengi iki ra nganggo bawah. ora pokoknya iki tuduh poin aja ya Mas, langsung saja ngono kok. Nganggo bawah suarane ra metu. Alasan sebulane oh ya ampun. Nggih. Derek monggo. Kula nyuwun nyidam sari Pak Emon. Waduh, moga-moga ngidam tenan. Mana mungkin? Aku kan gadis. Aku gadis nggak bisa nyidam, Pak. Ya ampun. Percaya kalau gadis. Loh, kamu nggak melihat telingaku? Wah. Iya. Yang enak. Monggo Mas Emon. Ombo.
lawas luku bedaan luku make upan sak jam setengah Iya, jam Mas. itu tekan jam 8 Terus tekan akhirnya kene rene sing nyawang ngopo nyawang kowe? nah sing disawang malah tukang kendang itu ya Tenan kok, luar biasa loh Mas. piyayi semene tahunan ora Iya. kakung ora putri ora tuwa ora nom ora cilik nyawang kendang Jan jari jemari nih bermain yo Mas. Dian tenan. sing tak gumuni lho Joko iku gak ora rabi-rabi sak yaene Sapa? lah sen Joko Joko lah lah apa? senengane lenang kok piye lah eh, nyawer kok tukang kendang Oh iki mau bar nyawer tukang kendang. lah iya Ya ampun, aku lho nganti kemringet joget di Joko. Oh. Oh Ning ning jero. jero. Nganti kemringet ra disawer lho. Malah tukang kendang dikeki wis angel kok Joko. Elang. Ngono aku lho nganti tak ganjel-ganjel lho kok. Masa yo blas neh. Ah, tukang kendang iki piye to iki? Ya ampun ya wis dintekke sik ya Mas. Oke, Dik. Nalikane rae Yuk, yuk. Ya, ya. Aku ya. Ya, elak ya. Apik lho Iki mau Mas. sing keri apa lagu Oh judulnya? ini judul aku ora ngerti judulnya. Pokoknya unine ngono kuwi ngono kuwi ya iya. ampun nggih. Nggih. Menika sampun nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Arep kowe kemayu kaya ngopo lah mbok to ganjeli. Mbok lagune to tambah apa-apa ora ngefek. Cek kalah Rasulis pokoke. Nggih matur sembah nuwun ugi sowan Mbak Niken Sartem kalian Mbah Baut. Sumangga Mbak Niken kalian Mbah Baut pasangan yang serasi. Iki jan nanti cah loro Oh, alah. Maju iki kok nyanyi tak celuk maju kok Kayo sing nyanyi. cetha, aku arep ngadeg wis digameli kene entek Kosik gamelan to, kok kosik tekan to. kene. Ora wong mandeke kene kok ya tekan kono. Nek Delok-delok sepote, tak go nyambut gawe praprang dina kan kampasku wis nglusut. Senengane kok ya. Sepote apike koyo musike iringane maju kuwi apike koyo ngene paling ora sing maju lho gagah gede dhuwur. Lah iya. Lah iki sing Ya apa maju. ora? Amit sewu Pak. Sing maju gek spray ngono. Iki pragur nganggo klambi spray nyuwun ngapunten nggih Kong. Niki kawontenan Pak De. Aku mau wis ngomong Pak sagame biru dinggung. Lah iya lho ora Kaya ngene iki sing enek kelip-kelipe kaya nggon aku iki. Lah kurang kepiye iki biru. Loh, iki ya biru. Ora Kosek Allah Akbar. Ora. Katoke wong wedok dinggo. Allah Akbar. Lah aku ki manut lho, seragame biru. Lah aku yo golek sing biru. lah iya. Katoke wong wedok. Gusti Allah, Pak. Kok Iya, iso tak didudukke teko ngene iki. Iki iso didudukke barang Iya no. Lho, delok kahanan. Gusti Allah nganggo katok wero. Gambare iki janda bolong. Lah timbangan aku bolong rondo. Dadi masalah. Senengane nggih. Nggih, ngaturaken. Saderengipun uluk salam Nggih. kagem wilayah ugi dulur mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Pambagya kalujengan wilujeng dalu wonten ngarsanipun Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang rawuh wonten kalodhangan
dalu punika marak sowan kula Niken Sarintem dalam kurung Andin Kang sinetron. Wah, kon sinetron. kalian bojo kula Baot dalam kurung Al. apa Pak? Aluminium. Oh, tak kira nek al ikhlas. Sembrono kaya sing guri jare almarhum ngono. Ora apa-apa almarhum ora apa-apa. Lah piye? Almarhum barang sing elek, sing urip barang sing becik. Ora ten almarhum nduk turane bablas ora. Lah iya. Paling ora ya kaya ateng iki lagi al. Al apa? Al-Fatihah. Lho padha wae. Donga kuwi ben Oh, apik. iya. Malah senjata. Mas, Nggih. nyuwun serat kintoko ulem. Oh, nggih. Sowan wonten dalipun Pak Sinten kalian Bu Sinten. Pak Belas. Yo aja to. Nah, menika wonten ngarsanipun Ibu Mursiti sekeluarga. Sing ndi? Nggih kalian menika Pak Pak Ngadio. Pak Ngadio. Ingkang asmanipun Pak Ngadio ingkang pundi ngacung. Nggih. Oh, pun sare. Pon sare bar jagongan biaku kok pon sare. Iso wae no kok ya. Bu Mursiti, Saya. Bu Mursiti ingkang pundi ngacung Ibu. Bumur nggih. Urung salim karo Ibu. Ya, juragan catering dari Jakarta. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nika, Pak Ngadio kang wingking. Yo nggih, Pak Ngadio. Kula Nggih, nuwun, kula nuwun, Pak. Pak. Terus pundi kabaripun sae? Alhamdulillah. Alah alah alah. Boten sah. Ibu, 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 ibu. Bu. Niki. Ibu. Bagaimana penonton? Aku mulai sirahku ilang mut. Kok iso ilang? Gara-gara keakraban ngene pecok kuwi. Sehat-sehat nggih Bu, Pak. Pokoke nderek kula nuwun, nderek batih. Nggih. Ibu pinaringan sehat alhamdulillah. Lancar samudyanipun. Rezeki peparing rezeki karo awake dhewe. Amin, amin. Awane ora selo ya wong ngene pokoke Mbak Niken karo Mbah Baut. tetep tasih diparingi rezeki. Amin. Matur nuwun. Jenengan kok yo koyo paranormal lho. Lah napa? Jane kula niku mboten jemangkat dalu niki. Mergane. Tak hitung olehku 3 dina ki sesuk urung genep ya. Aku yo mangkat. Ibu, iki awake dhewe serasi lho. Ibu pakai biru Pakai saya juga biru, biru. Nah, biru. iki ngersake lagu napa ya? Napa? Sing nimbali jenengan, sing bayar nimbali jenengan. Lagune napa? Mati Bu tenan. Lagune napa Bu? Napa Ibu? Ini apa Pak? Apa Pak? Ngopo kok guyu? Urung ketemu Lah wong tareni guyu kabeh kok yo nggih. Pokoke wah niki kula ya gumun karo Iya. pengendange lho Mas. Nggih. Kowe elok. Wah, Siap. elok. Kalau Pengendangnya gini luar biasa. kepanggih niki pengundang iso nyampluki ngendi-endi aku lho. Nek Kok nyampluk ngendi-ngendi Biyen maksudnya? kaya nggo kanca jasane Mas. Heeh. Ini wis kapok. Lah kepiye? Jar masane cik kendang dikeplak. Wis suar melu aku. Jos luar biasa. Ya, Iya. siap. Lagune napa Mas Ateng? Ya yo Sik jumpa kalian karo kawan kenal? kahananku. Yo, Gandeng aku ki nganggo klambi biru, aku yo biru. jenengan yo biru. Heeh. Lagune sing jumbuh, podang kuning. Klambi biru, klambi biru. Ya kudune iki podang biru ya. Wah eneng podang biru. Lah jumbo karo klambi. kok. Berarti ketoke yo nganggo kuning iki. Oh iya. Anu mah ya video call aku kok. Ora. Ayo Mas, ayo Mas. Nggih, Sedaya Komplit mawon. napa langsung Mas Ateng? Ya dikompliti Oh no. nggih, nyuwun pangapunten nek langsung, suwantene pokoknya. radi. Oh, nek serak. Kira-kira nek suarane ora eneng ya wis. Gua mboten napa-napa. Langsung wae. Sak kamat-kamat sing penting dimaklumi. Ora lah ya engko nek suarane ilang ya to dimaklumi wis rasa nganggo katimbangku ya kabeh ilang. Yo nganggur apa-apa. Bojoku arep bomu. Kok kabeh ilang jere? Kabeh ilang ngawur wae. Kok ketoke wong tangga do kemrungsung to. Wah aku sing awake wis santai kok tangga teparo do geger. Lah umpama kowe wis ora eneng ya tak lusur kok niken kok. Nyo nek ora kebak masalah lusur. Ojo to. Remansamu dakan inuk emang. Enggak. Lagi pinginane pencairan iki. Apa iya? Cek jero, guys. Oh iya. Iya mon. Pencairan pitik ngerti ra pitik? Pitik. Kur. Oh. Wah utang BRI sing murah dhewe. Apa-apa. Sepinten cobi Mas, derek nggih Mas. Semene iki lho, ngerti ra? Lho semono Pak. Nadyan wujud mung peksi. Amit sewu Pak De,
gawanipun. Ning nyuwun ngapunten kula tak tanglet. Nek podang niku lak sae. Nek kados bojo kula niku nek peksi manuk napa Pak apike? Empret. Empret niku unine pripun, Kong? Prit Pak. Nek koyo ora diharap kehadiran ora diharapkan Lah kok ora diharapkan iki maksudnya? bawane podang kuning kene emprit. Ning emprit ki rajin lho, Teh. Kok rajin? Itik-itik ngendhok, netes ngarak. Oh lah iya ya. Iya, Mendingan dadi emprit ya. Ha iya. Genah ngaraki terus. Yo, jenengan. Nanging bisa dadi aku biyen kleru mrito ning ngene iki tetep lumayan iki. Ireng manis sakso lae sone penak tenan matur Sone saking pundi Mas Ateng? Jos banget. Saking Weru. Weru. Iya, Son Sukoharjo. Son ki nek kepenak tengere siji pirsa ora jenengan. Piye? Gua ambekan muni. Apa Ora ini? percaya? Loh, coba jenengan. Wah iki aku Oh, lah kowe malah asma. perlu nyewa son iki Lah aku. lah kok iso? Nek pas turu karo bojoku gayeng lho. Kowe kepiye? Aku menginen bojoku ngorok. Oh iya. Mantep iki. Jos sukses selalu. Iya. Arjayeng Nggih, bawono. Mas. Mugi-mugi lancar Yo, gitu amin. bagus dono. Wes suwe nggonku lelono. Yo, Sepatune. sepatu. Kuwi kok ngopo mireng barang ngono? Ya gek gon-gonane kaya ngene kok. Ning yo golek sing pernah masa yo kek melu ngene. Bobo melu mireng e. Sing pas to. Ora Pak. salahku iki. Lah kok salah sapa? Ya salah iki kok ora gelem. Tak salahke sing gawe. Ora Ora dibayar nek niku. dipetel aku. Wes wenggon kula lono. Golek isi podang jenar Ibu bunga ing atiku. nyanding bisa dadi digongke wong loro ya. Ya. Tombong ngono wong loro. Aku sing swara ndek jenengan sing swara dhuwur ya. Oh, aku suara loro. Tombo, swara siji swara loro. Iya. Ya, siji, loro, telu. Tom. Suara ya dipaske ngene. Suaramu ki dipaske dipenakke rasane. Ya kan suara loro dhuwur. Lah iya ning ra yo Sing dhuwur ning nganggo dipaske rasa. ngene. Siji, loro, telu. Tom. Ya kowe sing Keduwuran. ndek, kowe sing ndek, aku sing dhuwur. Jiro lu, dindingane Mas. Tombo. Tak nikan. Nek mateni dagelan ngono iku hukume pirang taun karo dendone pirang Ora juta. dihukum, ora didenda. Lah nek mateni Mateni dagelan ku ora dihukum, ora didenda. Lah terus? Gurpene dagelane gentayangan. terus Lah iso sing mateni kowe gur mateni siji malah sok mamun. Ora kepiye? Mangsane wong dagelan kowe arep tak pateni. Tokno wae rasa tak pateni Lah, ngono. lah ben ngopo? Gek dilangin tuping kedolanan. Oh iya. Rasa dipateni kok dilangin tupe jane. Andrani yo. Ya monggo Mas. Yo, Podang katur kuning wonten katur podang nggih. kuning. Mugi dadosaken panglipuring penggalih. Leres mekaten. Monggo. Esuk awan ning omah wis
Leyang-leyang rasa pang mencone pang ngencang rinde saka kadung sarapi ngocet dheweke malih pencokan ayo Pakmu Helakahe tak sawang ambek aja ngece jangone Undang kuning agawe pikirku ireng tak sawang katon manis ibu bunga kelakon nyanyi bakal atiku
ibuke luwes tenan lho sing Wah, juga. lah iya. Angger macak gulu ki nganti Iya. Pripun, Pak? S1. Oh, S1 luar S1. biasa. Glorian S2 nih kayak pilek. Nek S1 ki gelar, Oh, S2. iya. Mbak, belum, Nah, belum selesai. Jenengan belum selesai. Wah, Mbak Niken. Belum, Mbak. Ini Nanti ya kalau belum nggak selesai belum nggak dapat afdol. dopres loh, Mbak. Kalau Mas Parti dan Mbak Warsini juragannya yang dari Bekasi belum joget. Oh, iya, yang iya, di iya. sana yang pakai Oke, kotak-kotak. Oh ya, siap. Baju kotak-kotak. baju. Iya. Mas siapa namanya, Bu? Pak Parti, kalian Pak Parti. Bu Warsini. Oh, siap. Sini. Nanti boleh request lagu apa, Pak? Wah, siap. Salam hormat saya. Mangke lagunipun menapa? Ya ora krungu. Once. Nampitan niku. Oh, mlayu sik rono mlayu. Mlayu kerene meneh. Lagunipun menapa? Mas Marti senengane. Oh, nggih. Lagune napa? Biasanya gubuk asmara. Iya. Gubuk asmara. Biasanya nyanyi dewi. Lagune sekoder-koder apa kan? Sekonyong-konyong Konyong. koder, koder, Malah koder. sekoder-koder. Cintaku Sekonyong-konyong koder. paribasan durung demok wani panjer Sah. Nggih. Lagune ngono kuwi lho ta. Maksudnya iki ya kabeh komplit mosok ya gur ngono. tok. digongke sik ya Ya, Mas dintake ya sik. karo ibuku ya Mangga. sing cantik yen luwes iki ya Ya. urip ana Iya. buntoke tapi tak tungake masa isine opo-opo bae nanjak hidup mesti kesempatan matur nuwun Ibu sehat selalu nggih Bu Luar biasa. siap napa Pak napa Pak Ngadion apa nambah meleh? Oh, Oh, badhe siap. rembakan rumiyin. Badhe Nggih. Oh, rembakan. karen. Kersane mufakat keluarga. Nggih, karen Oke, riyin. mau pas goyang karo ibu ki ki ora tokno weh dompetku ning jerung Goro tokno. jangan lupa yang Nggih. dari Jakarta nih Dari Bekasi. berarti banyak keluarga di Jakarta ya Iya. mohon maaf bila kita nanti menggunakan dua bahasa ya Pak Ya, bahasa. bahasa Jawa dan bahasa nasional alias bahasa Jakarta. Jakarta. Karena yang datang banyak sekali yang dari Iya. dari Paran ya. Dari Rantau. dari Parang. Dari rantau juga. Rantau sing gelem jeblok kae Ding, bener. Krakatau. Ranjo. Bapak siapa tadi Pak Pardi ya? Pak Yang pakai Pardi. baju- Pakai baju Oh iya. Ya. Ya, kotak. bajunya kotak-kotak dan Ah, juga iya. pakai tato. Katok. Nek nganggur rok, Pakai rok. Mohon maaf Pak Pardi mau tanya sebentar. Ya. Jenengan sudah perso makanan khas atau makanan yang lagi viral di Gunung Kidul? Sudah perso belum? Sudah tahu belum? Yang namanya putul goreng, putul goreng. Putul sejenis goreng. belalang, putul goreng. Sudah perso belum? jelasnya Bu, jelas. Oh, dijelaskan Pak. Amit saya Oh, iya. maju dijelaskan. Amit, dibuka. Nah, niki putul goreng seperti putul goreng. Ini putul goreng Pak Pardi. Kalau di kilo ini, kalau kilon ini reganya cuma. Niki putul goreng le nek jenengan pados gareng pung niki. Amit, kok yo podo to? Ya Allah podo. Putul goreng karo garengpung. Kaya ya ngapunten Pak. Rene Mas Rene. Joko rene apa? Rene ya to. Lah, sing si- Jejer wong telu kene. Sing siji orong-orong. Anu- Ora Mas guyon. Bau tengah, bau tengah. Ya. Nah, nggih, monggo ingkang badhe golep menika sampun wonten lapangan. Lagi ya Mas. Wis ya ya. Yo sak anane wit. Saya kelingan ra sekonyong-konyong adun nah. Nggih. Engko digoleki ya. Ya, golek engko isih. digoleki. Siap yo gentenan. Sekonyong-konyong koter engko digoleki kanggo Google Map. Cintaku Google Map, sekonyong-konyong koder. Karo kowe cah ayu sing bakul lemper. Motorku tak starter. Modal bensin seliter. Tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Cintaku sekonyong-konyong koder. Karo Taku
sekonyong-konyong eneng terusane paribasan durung demok wani pancer modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Nah, itu masih inget toh? Ya. Coba. cintaku Masih inget ya, Mas? Masih inget ya? sekonyong-konyong koder Wong loro aku Ya. sing umi-umi ya. Ya. cintaku Nah, kuwi gurno cintaku Cintaku, cintaku. jaluk ya kurang ngono kuwi kok ora tekan gun bensin ora ngono ki biaya panyuwunane kur cintaku sekonyong-konyong koder ora nganggo bensin ora nganggo skuter ngono kur cintaku sekonyong-konyong koder Oh iya. Karo tak bukake ya, karo tak Ya. bukake ya. Tiwas aku dandan melipit Rambutku lengane komit malah kowe lunga plencing ora pamit met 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 met. kaya demit. Ya sing dipikir ning awak nganti rusak rusak njaba jero. Hup. Lah kok hup? Wis ra kalap nang jaba jero. Ya Mas, tak bantu tak Ya. Google ke ya. Oke. Ya. Wis buka Google Map Sudah. lirike. Ojo Google Saya ketemu Map. loh dari Lah. Jakarta tuh mau Dari di video sama Pak Parti no. Oh iya. Pak Parti yang pakai baju. Ya. Nyanyine rodok Napa? rono. Yo ora tok-tok ngono. Ya. Oh, Kene wae. Ya. Monggo Kang Mas. Cintaku sekonyong-konyong koder. Ayo ya. Spesial untuk Mas Parti juga Ibu Warsini yang dari Bekasi ada sekonyong-konyong koder. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cahayu sing bakul lemper. Lempermu Pancen super resik tur ati laler yen ra petuk setino ning sirami asik cintaku sekonyong-konyong koder paribasan durung demok wani panjer modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri ayo tak jak muter-muter. pikir ning awak nganti rusak. Rusak Njaba jero sing tak pikir jebule kaya ngono Kembang jambu gogrok dipangan ular cintaku sekonyong-konyong koder ular keket mlakune klogat-kloget ayo get malah jabang bayi jebul aku kena pelet. musik dulu. Enak ya Mas Atik ya. Ya. Asik euy. Yuk. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cak ayu sing bakul lemper. Lemperku kepiye Mas? Lempermu pancen super resik tur ati laler yen ra petuk setino ning sirah gliyer. Asik. Cintaku sekonyong-konyong koder paribasan durung demok wani panjer modal
usah starter tak ampiri ayo tajak muter-muter sing tak pikir ngungkit kowe lunga pamit ora pamit tamu lawak sing tak pikir ning awak dadi rusak jaba jero sing tak pikir rusak tekan jero di tangan muler cintaku sekonyong-konyong koder ular melakuni koget-koget ayo get malah jabang bayi jebol aku kena matur nuwun lho Pak. matur nuwun tekan ngisor hormat to boleh Dik. Matur nuwun ki ngono ya Pak. hormatmu biasa Hormat. bae Biasa wae Ngene, kepiye? coba to ngene hormat ki ngene Mas Ateng kene. nah Lho ya bareng ya. Ya. 1 2 3 matur nuwun. nah ngoh biasa bae Sokong-sokongan pola. sing sopan gini iki lho ngene iki penak Pak Pardi, dirasake Pak Pardi, yang dari Bekasi Pak Pardi Ya, terima kasih. Pak Pardi. Matur nuwun Pak. Makasih Pak Pardi. Matur. Matur. Aku ora jegeng mojar aku. Baik ngapunten Pak Kardi nggih. Nyuwun nggih ngeten mawon. Endi ana hormat kok nganti entek ndah. Nggon bathuk kene ora jegeng aku wis modar iki aku ngomong. Matur nuwun Pak Pardi. Wong lanang iku kudu pinter akal ora ngono ya remuk muca wong wedok. Wong lanang gaweane dipiting wong wedok kene ya telekus. Sampun Pak Pardi sak kamat-kamat karang nggih lagunipun sampun lumayan dangu. Dangu. Kamangka kula lagu sik riyen niku pun kathah sik lali. nggih terus sing anyar Dereng apal. Pokoke sing kurang ki ngono tiwas aku dandan dandan melitit rambutku lemone pomit jebol kowe lunga plencing ora pamit mit bertemu lawak tak mulawak nadane kedadi nadane mbok sing ya Allah anu Pak Parti mohon maaf ini jamnya bojo disut Mas disut ini jamnya Hello Kitty Masya Allah Maaf Pak, biasanya nggak saya pakai, tapi jam-jam saya sekarang kan sibuk. Jadi saya tidak ingin terganggu, terlambat gara-gara pakai jam. Ini kan praktis Pak. Sambil jalan pakai jam, tenang. Ngono kan kesuwen. Masuk kudu Gue nateng desa keluar, nanti telat teng. Saya kiki rong menit menentukan. Nah, iya. Lah kayak kuwi kepiye Aku rom laku, oke Bu, kita berangkat. oh iya Ini kaya. apik ya jamu aja meneh jam kuwi jam ki cah TK to Heeh. iki tak dudui tase bojoku Tase piye? bojoku ki nggone putune ya digawa ki astagfirullah kok ya nggone putumu kok mbok kelip-kelip iki warnane iki kepiye Ya ora apa-apa, no saya iki apa sing sensasi. Kok sensasi Sensasi. kepiye iki iso berubah warna Iso no. lho Wah. dadi ireng nek ireng ki kepiye Pak iki Iya, kaya nasibku. Lah kok kaya nasibmu Kadang ya bruwet, kadang ya cerah. Bar bodo ki rada cerah, Teng. iya Poso wingi sesasi apalku kur sahur. Mula lagu sekonyong-konyong koder ilang kalaro sahur. iki iso muni Gue lagi alarm. iso to oh alarm iso ora endi Gue rusak, Cak. Gue rego larang. Rego larang. muni ora Aduh, rusak iki, Teng. Kowe tanggung jawab, Teng. Lho, Mungkin oh iya cek muni kira-kira perjalanan bahaya muni. oh Oh, enak nek bahaya muni iki kaya mobil Mbak Niken ya kaya mobil Mbak Niken nek mundur muni dhewe nek mburi neng anu pager ngono ya nabrak wis yo. Wis yo. Pun nggih Mas Ateng.
Nggih. Gentenan penyanyine ben maju kabeh terus Nggih. kok gumyak gayeng. Nggih. Gegojekan sawetawis supados regeng swasana nyuwun pangapunten mawi keladuk kurang duga. Nggih. Monggo diteruske penyanyine. Andin mau mundur dulu. Terus Al, Ning aku ora iso mundur, Ding. lah kok iso? Lah terpedo. Oh iya. Mbok guyu mburi iki, aku ndagel lho iki. Baleni yo, berusaha. baleni yo, Oh, iya. baleni yo. Iki mulai ngapalno wit gon. Andin tak mundur dulu. Ya, Aku mundur. ora iso mundur, Ding. Kenapa? Lah terpedo. Mas, sabar mas. Sabar. Iki guyu apa nangis? Sabar, Mas, sabar. Kok malah nangis? Nang guyu kok Guyu, malah Mas. dirap-dirap. Ora teng iki apa ya enenge rusak kabeh ngene Oh, iki teng. Sakjane Aku kan mau ki kono ki anteng dhewe le barang kumat. Walah. Aku teko ki senyume ora lho, anteng iya. barang Kuwi player paling cool ya kuwi. Oh, maksudnya Cool ki dingin. Dadi ora guyu. Ngertine ki ora nangis. apa to? Malah klentu asine ora nek dingin kok. Lah apa? Anget kok. Oh, asin apa ora? Asin. Oh, gak enak. Wes gentenan. Gentenan Nggih. penyanyine sing cantik. Nggih, Ya. matur sembah nuwun Mbak Niken Sarintem. Ya. Iki ya tak umani Mbah Baut, gandeng kowe yo bendina guru karo Niken, Wah, nang bleng omah ora. karo Niken. Senep, Pak. Yo tangi Di bojo. turu wiruh Niken. Baratus wiruh Niken. Niken. Nah saiki ben iruh anakku Sherly. Ya, Sherly Amelia sini dong. Kok kita nek Sherlock kok ngene iki ya jes. Sherlock ki Sherly. Ya. Kupingmu tak dandak kene nggone si anu lho iku. Nang apa to? Takon ngelas. Jenenge Sherlock? Sherly. Oh, wedok masalah lanang Sherlock. Oh iya. Lah Sherlock kuwi kakangku. Nah. Nah, nek Sherlock kuwi rak share iki membagi, Iya. lock kuwi lokasi. Oh, Nek oh. aku Sherly. Share Share kuwi ki ya membagi, membagi, li kuwi lingkungan hidup. Nah. Lah. Hidup nek iki yakin iki. Bojomu Niken iki lho Mbok ya. Tak kira ana sing hidup kok ngene iki ya. Wah, gambare. Saka kadoan wis melet sik ya ya. Lah Iya, iya. mupo menawa dicedhaki luwih melet iki. Piye to ki? Liyane kok sing melet. Luar biasa. Dik Biasa. Sherly, dari mana, Dik? Dari tadi, dari 6:30 tadi. Oh ya kur padha le sengak terangane iki. Tak kira nek ayu iki gak alus ngono jebule malah kon mlekotho wong tuwa. Lah, Iya. Didikane ayah. Oh, ayahnya siapa? Menika putrane ayah Hateng. Nggih. Rasah Mary. Dik. Kok Piye? apa? Ora yakin anak ateng ndang. Lah jenengan mboten yakin to? Cara tuwa Nah. ketoke ya guramban ki mboke. Riyen buke kawin sontek soalnya. Oh, bener. Nah, jenengan pirsa cecak Lah ya ngerti. Oh, mirip ya. ora apa-apa teng, ora apa-apa teng. Aku ya tersinggung, aku ya ireng teng. Iya. Ning mbokku dhewe ngomong, Kepiye? kowe lahir ireng ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek kowe nganti lahir putih ndak gampang reget. Oh. Dadi ora masalah. Berarti ora masalah wong ireng yo. Ning ora apa-apa rasa sedih dadi wong ireng. Lah, nek carane priksa kae ra ono penyakit kehitaman ya ra. Ora, Mesti ora. penyakitnya apa? Loro kuning. Nah, Terus wong putih. bojoku wingi Nah, ora wani aku. Aku arep Ya. ngomong keputihan ora wani. Dek Sherly monggo lagunya. Sowan ayah, aturaken ingkang jumbo kalian swasana. Kula nyuwun garapan mawon. Nggih. Wes, manut Dek Sherly lagune apa? Ya, Oh, dik. Joko neng ndi iki? Ah, tidak 50 malah di sawerke sulis. Walah, babat ngopo to kuwi? Ngopo to? Tebih saking Jakarta. Oh, nggih. Suangga. Yuk, semoga Mas.